Semar Punokawan. Mula-mula Semar mlaku alon-alon ngematake kahanan banjur mandheg lan ngomong dhewe. Walah anak-anakku, putu-putuku, jagat iki wis tuwa, nanging kok rasane malah sangsaya rusak. Delengen kali sing maune bening saiki bak sampah plastik kosar kacir. Semar tumungkul cukup sampah plastik imajiner. Kaya dene sampah iki menungso iku seneng gampang nih buang sampah sakanane dhewe. Yen wis banjir sing disalahke sapa? Gusti Allah. Ya ora, iku salahmu dhewe. Memayu hayuning bawana iku kewajibane menungso. Jaga alam supaya alam jaga kita. Yen alam rusak, penyakit teko, urip ora bakal tentrem. Mula iku ayo dadi menungso sing pinter, sampai dipilah aja dibuang ing kali. Resik lingkungane, tentrem jiwane. Wis Semar arep resik dhisik. Muga-muga kabeh eling lan waspada.